Boleh. Lagi sapa iki? Gus. Kayak apa iki watune iku? Iki Mas saiki usume batu mustika Mas. Iki aku oleh tawaran teko PT Jaya Gak Abadi di daerah Jakarta Mas iki. Payu ta ngono ku. Ayo Mas iki men totok watu niki putih tapi jero ijo Mas. Nah iki keturunan dinasti Ming dari kerajaan Cina di sana Mas. Nanti kalau dibelah Mas awas langsung muncul sebuah naga ekor berpustika merak. Nah, Wah, mosok. nah ini Mas, sana Mas, nah, ini gareng ini ojo kenceng ini Mas. Ini sok bunder. Nah, bunder nek tinggal bunder ngene Mas. Iya. Langsung ditok pecah morat marit iki Mas. Nah, iki nek digomole Mas. Iki nek digomole, rong dino rong bengi wah langsung bisa membunuh orang iki Mas. Oh, mosok, Pak? Iya, iki nek wong iku sampe jajal nang langkeme mati. Oh, iso. Iya enggak. Wes gak jelas.